Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa hibatihi wa jami ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa jami sahabati at-tabi'in wa jami a'immatil mujtahidin wal fuqaha'i wal musannifin wa fuqaha'i wal hadra jami'il awliya'i al-'arifin wa syamsihim wa masyayikhina wa zadina wa mu'allimina وآبائنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا الشيخ عبد الرحمن الجبائي في هذا وأصوله وفروعه والعلم رضوان الله عليهم أجمعين لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومنزلنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نبي الله خير الخلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه رفيع له المعالي له الشرف المؤبد والمناقب. Nabiyullah utawi sing penak khobar iki mestine sing penak khobar. Nabiyullah yaiku nabine Allah. Khairul khalqi luwih baguse makhluk. Jami'an halis kabehane. Mubtada Nabiullah juga boleh. Tapi nek aku sing penek khobar. Soale wis jelas kabeh. Lahu jam'an halis kabehane. Lahu iku keduwene Nabiullah a'lal manasibi utawi luwih luhure pira-pira pangkat derajat luwih pangkat jika padha karo maratib ngono. Jajan manane padha wae. Wal maratibi lan derajat martabat tingkatan. Lahu iku kagungane Kanjeng Nabi a'lal manasibi utawi al-jahu utawi derajat padha kabeh aja al-manasib al-maratib derajat pangkat boleh. Ar-rafi'u kang luhur. Ar-rafi'u kang luhur. Lahu lan iku keduwene Kanjeng Nabi al-ma'ali utawi keluhuran. Al-ma'ali utawi keluhuran. Piro-piro keluhuran. Piro-piro keluhuran. Jadi makna iku seperti azizun iku bisa dimaknai menang, mulya boleh, azizun menang, azizun mulya melihat rangkaiannya. Utawa satu kata rangkaiannya dimaknani azizun mulya kena, azizun menang ya kena. Memang maknane ngono aja. Lahu iku kagungane Kanjeng Nabi asyarafu utawi mulya padha ae. Al mu'abbadu kang
langgeng dilanggengno langgeng. Wal manaqibu lan riwayat kang agung. Wal manaqibu lan riwayat kang agung. Bagus boleh, agung boleh. Manaqib Asy-Syaikh Abdul Qadir, manaqibnya Sayyidina Abu Bakar, manaqibnya Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, manaqib riwayat hidup yang baik. Itu namanya manaqib. Cuma kita biasanya manaqib Abdul Qadir Jilani. Manaqib maknanya ya riwayat hidup sing apik. Manaqib tingkah kang bagus, riwayat hidup sing bagus. Falau anna mongko lamuno sak temene kita iku sa'aina lumaku sapa kita, melaksanakan sapa kita. Iku sa'aina lumaku sapa kita, sa'a bisa berusaha, bisa bermana jalan. Ini berusaha kali ini ya. Kula yaumin ing dalem saben-saben dina. Al ahdati ing atase kebon kang den pageri. Al bustan alladzi lahu haid. Artinya apa? Masjid. Al ahdaki ngatasi kebon kang den pageri. Artine masjid. Masjid. Al ahdaki kebon kang den pageri. Ada sifat kang bersih. Di sini ada sifat kang bersih. O al-muhaimin. Al-ahdari ngatasi kebun kang den pageri. Artinya masjid. Kalau kita berusaha nang masjid, aku nang masjid. La fauqon najaibi, ora ing dalem dhuwure untuk tumpahan. Melaku berarti ya. Kita melaku berarti. Andaikan kita berjalan tiap hari menuju masjid, tidak numpak motor, tidak numpak sepeda. La fauqon najaibi, ora ing dalem dhuwure untuk tumpahan. Jawaban ini. Jawabannya. Jadi jawaban yang dari situ gurih. Ke masjid lapo melaksanakan peringatan Maulid Nabi atau membaca tiba. Walau anna lanamuno. Oh ini. Ini. Falau anna mbok iya kok situne lamun tetep bermakna lamun boleh lamun, tapi nek situne iku mbok iya, nek mbok iya iku laula sajene laula, nek mbok iya laula halla mbok iya laula tastaghfiruna mbok iya iku nek laula, nek lau itu lamun, lau anak lamun mesti nek jawabane. Mesti nek jawabane lau anna. Walau anna lamun dulu ya. Tetep sapa kita. Kalau
tetap falau lau mari lau kok anna berarti ada fi'il yang dibuang. Lau mesti mlebu fi'il kok anna berarti ada fi'ilnya dibuang. Walau amilna, isane walau amilna, ngono saja nih. Falau sa'ai nah, ngono lho. Falau sa'aina anna, sa'aina tegese. Nah, tahu apa? Walau anna lan namun sak temene kita iku amilna beramal sapa kita kulahinin ing dalam saben mangsa. Li Ahmad maring Kanjeng Nabi Muhammad. Melaksanakan lakoni maulidan ing hormat maulid. Berarti maulid itu tempat atau waktu kelahiran maulidun Nabi, masa kelahiran Kanjeng Nabi. Maulidan ing mauludan. Kalau sekarang maulidan ing mauludan luwih enak diartikan maulidan. Maka arti Indonesia bisa maulidan waktu kelahiran Kanjeng Nabi. Kalau anak iku amilna maulidan kode kana mongko temen ono apa maulid iku wajibun wajib cuma wajiban ngono mestine wajiban ngene iku wajiban tetep kesunatane. Ini dari kewajiban kok wajib ya. Iku wajiban tetep kesunatan. Iku wajiban tetep kesunatane. Sing penak ngono. Muga kita melaksanakan mauludan kok wajib. Ya, tetep kesunatan. Kita melaksanakan maulidan tiap hari. Tetap itu sunnah. Ngono lho maksudnya. Kalau anna amilna kulla yaumin li Ahmad maulidan, andaikan kita melaksanakan maulid tiap hari kula ini tiap mongso. Piye kok dikana mongko temen apa maulid iku wajibun tetap kesunatan. Tetap kesunatan. Kalau anna sa'aina Walayamin ala ada kila fawqun najaib. Mestinya jawabannya pasti bagus. Andaikan kita berjalan tiap hari ke masjid tidak numpang, nah pasti bagus. Kodok karena wajib. Jawabannya dari siji ini. Kodok karena wajib. Alaihi iku uga tetep ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Minal muhaimin saking Allah zat kang ngawasi, muhaimin ngawasi. Nek cara biyen nginjen. Bahasa kitab kuno biyen nginjen. Apa mbok wong nginjen. Ngawasi. Dari Allah yang ngawasi terus. Nek sing maknai muhaimin itu nek tadi makna yang umum sudah muhaimin ngawasi. Raqib juga ngawasi. Ada yang memaknai muhaimin itu akeh sifat bagus. Kok saya jarang ketemu kok jarang sampai tulisan saya muhaimin akeh sifat bagus sih. Tapi ini asli makna ini ngawasi, Allah sih ngawasi. Alaihi ngatasi Kanjeng Nabi minal muhaimin sang Allah yang selalu mengawasi. Kula waqtin ing dalam saben waktu salatun utawi salat rahmat. Salatun utawi rahmat. Muga tetep ing ngatasi Kanjeng Nabi salat rahmat minal muhaimini saking Allah sing selalu ngawasi. Salatun
ma bada selagine pertelo tampak apa nurul kawakibi sinare pira-pira bintang cahayanya pira-pira bintang. Salatum ma bada nurul kawakib selama matahari, selama bintang masih berkelap-kelip. Ta'ummu ngratani apa salatun? Ta'ummu ngratani apa salatun al-ala ing keluargane Kanjeng Nabi. Wal ashabaran ing sahabate Kanjeng Nabi turun halih dikumpulaken. Turon halih dikumpulaken, halih sekabehane sama dengan jami'an. Sama dengan jami'an. Halih sekabehane, halih dikumpulaken padha wae. Turon sekabehane boleh jamin halih dikumpulaken jami'an lho jami'an. Halih dikumpulaken, halih sekabehane. Jami'ahum. Wah, sing gajah jami'ahum ngono turon anu dikumpulaken jek padha. Turon halih dikumpulaken jek padha. Jami'ahum halih sekabehane al ashab. Wa itratahu lan keturunane Kanjeng Nabi. Wa itratahu lan keturunane Kanjeng Nabi. Al-atoyiba kang bagus-bagus. Al-atoyiba kang bagus-bagus. Taumul alawal ashabadur jami'ahum wa itratahul atoyib. Itratah keluarga keturunan sing bagus-bagus. Ini. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Fa subhana man khassahu fa subhana mongko kelawan maha suci zat khassa kang nentokaken sapa man Allah bu ing Kanjeng Nabi nentokno sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi kelawan we mulyane pira-pira derajat pangkat derajat wal maratibilan martabat ya derajat Ahmadu muji sapa ingsun bu ing Allah man alama ing atase barang manaha kang paring sapa man Allah alama ing atase barang manaha kang paring sapa Allah minal mawahibi saking pira peparing minal mawahibi saking pira-pira peparing wa asyhadu lan sane sapa ingsun an ing satemene kelakuan iku la ilaha ora ana panjenengan maujud illallah kejaba Gusti Allah wahdahu alijani Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lalu kang ora ana kang gabung ora sing ngancani gabung lalu maring Allah Rabbul Masyariqi ya pangerane negara timur wal magharibi lan barat jadi pangerane jagat wetan jagat kulon negara wetan, negara kulon, jagat wetan, jagat kulon. Lalu itu piye ya katut. Wa asyhadu lan insani sapa ingsun anna sayyidana satemene Gusti kita Muhammadan iku abduhu kawalan Allah wa rasuluhu al-mab'utsu kang diutus ila sairil a'ajim maring sekarine pira-pira wong ajam. Wong ajam. Wal a'aribi lan pira-pira wong Arab diutus kepada wong ajam dan wong Arab. Sallallahu muga-muga nambahi rahmat sapa Allahu alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wasallam lan muga nambahi selamat sapa Allah. Wa ala alihi lan ngatasi keluargane Kanjeng Nabi washabi lan sahabat Kanjeng Nabi ulil ma'asi pira-pira kang duweni kelakuan bagus.
ulil ma'athiri kang duweni pira-pira kelakuan kang bagus, wal manaqibi lan tadi riwayat kang bagus, boleh riwayat kang bagus, boleh sifat kang bagus. Tapi biasanya riwayat, sifat juga boleh. Riwayat kang bagus, manaqib itu, manaqib. Boleh sifat bagus boleh. Manaqib riwayat sing bagus. Salatan kelawan rahmat wa salaman dan kelawan keselamatan daimain kang langgeng karone. Mutalazimaini kang tetep-tetepan karone, saling netepi. Mutalazimaini kang tetep-tetepan karone, saling netepi. Ya sholawat, ya salam, salam ya sholawat. Mutalazimaini terus Yati kok nek mane, kok nek mane. Tapi disalah dicorek mane. Yati kang teka sapa ka iluma wong kang ngucapaken sholatan wa salaman sing bersalawat terus Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad atau Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Wong sing ngucapaken terus yaumal qiyamati teka-teka ghaira khaibin hale ora tuna getun ya, rugi ghaira khaibin hale ora rugi, ghaira khaibin hale ora rugi. Allah jadi bersalawat ini termasuk kita bersalawat ini ora rugi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma utawi kawitane barang nastaftihu kang ngawiti sapa ingsun. Amrih boleh. Nastaftihu kang ngawiti sapa ingsun. Nastaftihu buka ngawiti buka. Kita mulai nastaftihu kita buka. Iku bi'iradi haditsaini. Pertama kali kita memulai dengan mendatangkan dua hadis. Iku bi'iradi haditsaini kelawan nekaken hadis loro. Warada kang tumeka apa haditsain an nabiyin saking Kanjeng Nabi. Kana kang ana apa qadru derajate Kanjeng Nabi iku aziman agung. Apa qadru derajate Kanjeng Nabi iku aziman agung. Qadrul derajat Lailatul Qadri malam kemuliaan. Nek qadar takdir ukuran qadar. Wa nasabulan utawi nasabi utawi fa'il ya kusik. Wa nasabulan ono apa nasabu nasabi Kanjeng Nabi kana nasabu iku kariman mulya qadruhu aziman wa nasabu kariman. Wasiratulan utawi darane Kanjeng Nabi iku mustaqiman jejeg lurus. Wasiratu utawi darane Kanjeng Nabi iku mustaqiman jejeg lurus. Dalan sirat dalan. Ora wau fi haqqihi ing dalam hak Kanjeng Nabi tentang Kanjeng Nabi. Fi haqqi dalam hak Kanjeng Nabi tentang Kanjeng Nabi. Sapa sing dawuh man lam yazal kang ora leren-leren selalu. Lam yazal kang ora leren-leren sapa man Allah. Iku sami'an maha mendengar. Aliman tur maha mengerti. Dawuh ini innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha satamani gusallahu wa malaikatahu lan malaikat Allah iku yusholluna bersolawat sapa Allah lan malaikat. Nek dari Allah kemarin apa sholawat rahmat ya. Nek apa dari malaikat istighfar, kalau dari orang mukmin doa. Alan nabi ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang beriman sapa alladzina. Ya wahai
Ayu iku hanya untuk nyambung. Ayu hanya untuk nyambung. Ha iling-iling. Ya ha. Ayu hanya untuk nyambung. Masuk ya hal ladina kan gak enak. Ya ayyuha dalam usul fikih kemarin. Alladzina amanu sallu padha selawat sapa sira kabeh alaihi ngatesi Kanjeng Nabi wa sallim lan padha salam sapa sira kabeh tasliman kelawan salam temenan. Bersalamlah kelawan salam temenan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al-hadithul awal. Ini punya riwayat sendiri. Pertama kali tibaan umur pira. Umur pira. Itu ning blok ini sampai pulang kali dia mau tibaan. Sing ngadane sing tak ini kan bapak Pak Ham namanya Pak Khotib. Aku cilik ya. Cilik. Dia dibuka nanti lali aku. Terus dibuatkan ketak. Ditulis ya Rabbi Salli, terus ya Koja aku, terus ya Rasulullah. Ini dibagi ketak ya. Pertama kali tibaan saya mendapatkan bagian ketak al-hadithul awal. Iki disinau nang omah. Besok Jumat malam Jumat diwaca nang tibaan. Semua kasih Bapak Ibu kan. Bapak Ibu umat badal. Cicili ya, umurku umurin di atas saya. Bangi dan itu ketak. Sokus sinau buan rembuh apa sing sinau. Ya tiba yang mbuh kebagian opo. Oh waduh, mat sinau tiba. Aku gak ngerti, ya wis tak gawa ngono ae waktu bagian al-hadits awal. Mulai maca tibaan yang kedua manggon ngene. Kaji Nur. Nah. Sobi. Tapi bapak aja. Kaji Nur. Ning kono iku nang kono. Rupane mangkar kan omah biyen lali aku. Aku al-hadits awal gak lulus. Ayo mana? Ketane balik mana? Di sinau ya. Mergo modene brudukan al-hadithul awal gak sinau aja nih. Ini di sinau tak ngono. Kali sinau balik. Al-hadithul awal udah hadis yang pertama. Iku ambahril ilmi saking lautan ilmu. Wong kang den wong alim kang den serupaken segoro. Ilmune wong alim kang den serupaken segoro itu namanya bahril ulum. Ambahril ilmi saking wong sing diserupaken segoro ilmune. Ad-dafiqi kang sok-sokan muncrat kan elek ya. Dafiq muncrat kan elek, sok-sokan kan apik. Ngegembrojok. Nek Dafiq muncrat, kok sajane muncrat kok elek. Ad-dafiq kang sok-sokan. Iko min ma'in dafiq dari air sperma sing muncrat. Ad-dafiq sok-sokan, sok-sokan kan apik. Wa lisanil Qur'an lan bahasane Al-Qur'an an-natiki kang dawuh. Disebut lisanil Qur'an. Al-hadi ulama an-natiki kang dawuh. Al-hadi ulama innas kang mijeni pira-pira ulama yang menungso. Satu-satunya ulama-ulama yang menungso sing paling alim. Sapa iku Sayyidina rupane Gusti kita Abdillahi ibni Sayyidina Abbas Abdullah bin
Abbas. Hadis dari Abdullah bin Abbas, beliau disebut Bahril Ilmi Ad-Dafiq, Lisanil Qur'anin Natiq, au hati ulama innas. Itu Abdullah bin Abbas kena dungane Kanjeng Nabi. Lapo kok dungakno Kanjeng Nabi dungakno? Karena Ibnu Abbas berbakti pada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi BAB. Biyen kan angel banyu. Kanjeng Nabi BAB. Kan ditutupin yang WC ngono. Ibnu Abbas cilik kira-kira umur 10 tahunan kira-kira 10 tahun. Jukuno banyu ning Kanjeng Nabi dekek jejer. Mari BAB Kanjeng Nabi terus buka tapire, enek banyu. Sapa sing jukuk imam? Sing jukuk no imam. Dijawab oleh istrinya Kanjeng Nabi namanya Ummu Salamah ya. Namanya Ummu Salamah ya kalau Kanjeng Nabi ya. Ummu Salamah. Sapa jenis itu nih? Maimunah. Namanya Maimunah. Garwane Kanjeng Nabi jenenge Maimunah. Maimunah ibu bebek nih Abdullah bin Abbas. Bebeknya Abdullah bin Abbas. Maimunah duwe Mbak Yu. Lah iku ibune. Lah Mbak Yu ini mang dirabi. Abbas pamane Kanjeng Nabi. Sapa ya? Maimunah duwe Mbak Yu. Mbak Yu ne dirabi. Jadi Mbak Yu mang dirabi. Abbas duwe anak Abdullah. Jadi Abdullah bin Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Maimunah nikah karo Kanjeng Nabi. Ngono tadi bibine Abbas. Bibine Abbas. Nikah karo Kanjeng Nabi. Abbas iki Abdullah bibine Abdullah bin Abbas. Bibine Abdullah bin Abbas. Abdullah Kanjeng Nabi karo Maimunah kan duwe putra kan ya. Ngepek terus Abdullah bin Abbas turu ning daleme Kanjeng Nabi, daleme ning daleme Maimunah. Sak bantal bertiga. Jadi turu bantal dawa ngene Kanjeng Nabi, Maimunah, Abbas, Abdullah bin Abbas sing ini. Bengi tangi salat tahajud. Iku Abbas sing cerita. Jadi punya hadis langsung Ibnu Abbas itu. Lah ketika Kanjeng Nabi BAB jukono banyu. Ngono Kanjeng Nabi mari BAB sapa jukono banyu iki? Dijawab oleh Maimunah nggih misanan sampeyan. Abdullah bin Abbas sing jukono banyu. Kanjeng Nabi donya Allahumma allimul kitab. Allahumma apa allimul kitab? Apa ya, Allahumma faqih fiddin wa 'allimhu ta'wil. Wa 'allimhu ta'wil. Berikanlah ya Allah ilmu agama dan menafsirkan Al-Qur'an. At-ta'wil menafsirkan Al-Qur'an. Kena dungane Kanjeng Nabi, Abdullah bin Abbas menjadi ulama tafsir pertama. Sayyidina Umar kagum. Ibnu Abbas kira-kira masih umur 20 kira-kira us alim. Sayyidina Umar kagum misalnya. Kajian Islam, Sayyidina Umar mengadakan kajian Islam. Apa jenenge? Ahlul Halli wal Aqdi. Kajian Islam. Iku umure yo sahabat besar-besar, 50, 55, 60. Abdullah lah Sayyidina Umar ngundang Abdullah bin Abbas sing umur sekitar 20. Yang lain mau 55 kan. Dari sahabat yang lain, wahai Khalifah Umar, anak saya juga seumur dia. Jadi kurang berkenan dengan kehadiran Ibnu Abbas. Mergo arek. Sayyidina Umar menengahi. Wape mengkaji. Yang dikaji kebetulan idza jaa nasrullahi wal fathu. Semua yang hadir memaknai idza jaa nasrullahi wal fathu. Kalau datang pertolongan, kemenangan. Al-fathu kemenangan. Kono dibuka.
Wa ra'aitanna sayadkhuluna fi dinillahi, kalau kamu melihat Muhammad, orang-orang gembruduk masuk Islam, suku sana masuk Islam, suku sana masuk Islam. Itu tahun 9 Hijriah. Tahun 10 Hijriah. 9 10. Afwajan fasabih, maka bacalah tasbih bihamdi rabbika wastaghfir. Semua sahabat menafsirkan seperti itu. Ini Islam menang di mana-mana, baca tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Giliran Abdullah bin Abbas, bagaimana Abdullah bin Abbas kamu menafsirkan ayat idza jaa nasrullah? Abdullah bin Abbas jawab, huwa al-ajal, itu tanda kematian. Itu tanda kematian. Kanjeng Nabi Sayyidina Umar geleng-geleng. Kok ngomong nggih? Tanda kematian Kanjeng Nabi. Nek wis tugasnya kan menyampaikan Islam. Dan ini mlebu Islam kabeh. Piye? Selesai tugas itu. Nek selesai piye? Fasabi bacalah tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sehingga setelah ayat idza jaa, Kanjeng Nabi mengamalkan ini. Siti Sayyidah Aisyah menerangkan, ini amalan Kanjeng Nabi setelah turun idza jaa nasrullah, mengamalkan ayat itu, menyebut kematian. Ini Abdullah bin Abbas. Sehingga ada tafsir Abdullah bin Abbas. Radhiyallahu muga-muga ridani sallallahu Allah. Jadi tadi disebutkan bahril ilmi tafiq lisan Qur'anil natiq, bener itu. Dalam hal menafsirkan Al-Qur'an, di dalam hal keulamaan, ini ada yang menganggap ulama pertama di dunia Islam adalah Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, Nur Khalis Majid, barang namanya. Ini ulama pertama di dunia Islam itu Abdullah bin Umar. Nah, ahli tafsir pertama Abdullah bin Abbas. Mengapa kok Abdullah bin Umar sebagai ulama pertama? Semua komponen institusi ulama ada di dalam Ibnu Umar. Alim, mengajar, murid santri ini banyak kan. Terus juga tidak terlibat politik, banyak pengaruhnya Abdullah bin Umar, sehingga disebut ulama yang pertama. Ibnu Abbas disebut ulama tafsir pertama. Mengukur kealiman orang ya angel. Radhiyallahu muga-muga sallallahu anhuma maring Abdullah lan Abbas. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu satamene Kanjeng Nabi iku wal dawuh sapa Kanjeng Nabi inna Quraisyan satamene wong Quraisy. Iku kanat ana apa Quraisy iku nuran cahaya baina yadayillahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Nur di sisi Allah Azza wa Jalla qabla yakhluqa Adama, qabla yakhluqa ing dalem sadurunge yen to gawe sapa Allah Adama ing Nabi Adam bi alfai amin kelawan kacek 2000 tahun. Itu Nur Muhammad. Nur Muhammad ini disebut Quraisyan. Nur Muhammad itu kemarin Nur Muhammad non dia. Alhamdulillahil qawil ghalib kemarin ya. Mimalikin awjada nuru Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri qabla yakhluqa Adama, sebelum menciptakan Nabi Adam minatinil lazib ya, sebelum menciptakan Nabi Adam. Ini juga demikian. Quraisy siapa ya? Nur Muhammad. Bi alfai amin yusammihu maja tasbih apa nur. Tuh, fa'il ini nguri. Yusammihu maja tasbih Allah in Allah. Apa dengan nur mengkono nur. Wa tusabbihu maja tasbih
sapa malaikat bitasbihi kelawan bareng tasbih nur, bitasbihi kelawan bareng tasbih nur bareng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah kaya wong haji subhanallah walhamdulillah malaikat bersama nur. Falamma khalaqa mongko kalane gawe sapa Allah Adam ing Nabi Adam auda mongko nyeleh sapa Nabi Adam zalikan nur ing mongko nur fi nati ing dalem endute Adam fi nati ing dalem endute Adam. Wala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fahbata mongko nurunaken ngedunaken ing ingsun sapa Allah azza wa jalla azza wa mulya sapa Allah wa menang juga boleh wa jallalan wa agung sapa Allah ngeduna ing ingsun ila ardi maring bumi fi dhari Adam ing dalem gegere Nabi Adam. Wahamala lan gowo sapa Allah momotno wahamalan momotno ditumpahno sapa Allah ni ing ingsun fi safinati dalam perahu dimomotno perahu fisul binuhin ing dalam gegere Nabi Nuh iga wekas ya sulbun geger boleh fisul binuhin ing dalam iga wekas geger juga boleh. Apa ya waris apa jenisnya asobah. Oh ini asobah lain, asobah yo tulang punggung, sulbun geger boleh, iga kas boleh, biasanya iga kas geger juga boleh. Besok dino ini dalam gegerin Nabi Nuh tadi, gegerin Nabi Adam, sekarang gegerin Nabi Nuh, iga kas boleh. Wajah alalan dan dana subhanallah ing ingsun fisul bil khalil ing dalam iga bekasi al khalil Ibrahim ya Nabi Ibrahim hina kudifa ing dalam nalikane diuncalaken sapa bihi Ibrahim hina kudifa nalikane diuncalaken sapa bihi Ibrahim finari ing dalam geni terus turun temurun pindah walam ya salam ora leren sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla iku yunakilu mindah sapa Allah ni ing ingsun minat asal bisa ing pira-pira iga wekas geger at-tahirati kang suci bilal arhami maring rahim celanaan az-zakiyati kang suci al-fakhirati kang agung boleh megah boleh glamor kok nanti terkesan kan glamor al-fakhirati kang agung hatta akhraja sehingga ngetokaken ing ingsun sapa Allah mimbaini abawaya saking antarane bapak ibu ingsun wa huma lahu tawi abawai iku lam yaltaqiya ora ketemu sapa abawai ala sifahid ing atase zina qatu ing dalam zaman kang kliwat kotu ing dalam zaman kang kliwat
ala sifahin ing atase lakon zina kudu ing dalam zaman kang kliwat. Ini nur itu kelihatan jari ini. Jadi angger masih ada nur, kok wong wadon nyawang batu mesti seneng. Mas wong gantengnya wong iku orangnya bersinar. Banyak perempuan yang jatuh cinta. Akhirnya terus rapi. Terus nyanggone anaknya. Nur pindah. Hilang gantengnya, biasanya bersinar, bukan hilang gantengnya, biasanya mencorong, hilang mencorongnya, sampai kerobone Kanjeng Nabi, ya ngono. Begitu nanggone rahim sang ibu, nurnya juga hilang, Ono sing sampai melihat seperti itu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Saya pernah naik motor, mondar sepeda, simpangan dengan kiai numpak becak. Kok tuduhan ketok wisan, kene kok embong gede ngono. Wis ketok sapa ketok putih. Simpangan, ketok bersinar. Mbuh sapa kok? Ning Kediri. Lah saya ke selatan, saya ke utara, beliau ke selatan. Saya mau kuliah sehingga ya kan gak tahu kira-kira iku apa jenenge. Ya Mbah Mundir kira-kira. Wah, Mbah Mundir ben sing tak kalau dari jauh sudah kelihatan wadah putih, enggak badan putih. Simpangan kok putih sopan. Bu, saya nggak tahu, nggak becak. Nah, kita mau berangkat kuliah. Bu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Al hadits tsani utawi hadis yang nomor loro iku an Atha bin Yasar sing Atha bin Yasar an Ka'bil Ahbar sing Ka'ab al Ahbar. Ka'ab al Ahbar sing pintar. Ahbar itu ahli ilmu Taurat. Ahbar ulamae Yahudi. Al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar. Sehingga Ka'ab itu banyak cerita tentang Bani Israel. Sehingga disebut al-Ahbar. Ulama Yahudi namanya al-Ahbar. Artinya wong sing alim tentang Taurat disebut al-Ahbar. Angkap al-Ahbar dari Ka'ab sing alim Taurat. Qala dawuh sapa Ka'ab alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun at-Taurat ing Taurat illas Taurat termasuk di dalamnya Injil barang. Illa sifran kejaba sak korasan kok sak koras berarti niku. Kose tak golekane. Ini sak koras, kok sak koras ya. Illa sifran kejaba sak lempiran. Lempiran sing penak lempiran, gak sak koras. Koras pakai ya. Sak koras itu. Hah? Sak lebih koras ya. Oh, padha ning ngono. Sak lebih koras ya. Oh, padha ning ngono. Ila sifat ngejopo sak koras. Oh, sak lembir sak koras iku. Lali bisa. Biar bahasa kita sak koras. Sak koras kok sak lembir, sak ini sak koras, gak sak bendel iki kok. Sak koras. Nah, ini ku sak koras sak bendel. Lali bisa. Biar bahasa mondok ini sak koras, rong koras ngono. Sebenarnya lempiran sebenarnya. Illa sifron sebutnya sak lempiran wahidan kang siji. Ini ku sifron koras iku sak bendel eling kulo. Karena ana sapa abi iku yakhtimu
iku yakhtimu apa nyetempel nyegel lah nyegel ngelah bahasa dulu ngelah iku nyegel iku yakhtimu sing penak mungkasi sing penak mungkasi iku yakhtimu nyegel mungkasi juga boleh yakhtimu nyegel boleh mungkasi juga boleh hu ing sifran wahidan sapa abi hu ing sifran wahidan di segel wa yudkhilu lan ngebono sapa abi hu ing sifran asunduqa ing peti falamma mata mongko tatkalane sedo sapa abi bapak ingsun fatahtu mongko buka sapa ingsun hu ing sifran wahidan buka Faidan, kalau saya membaca Faidan, ini ngerti ini Faidah banyak yang tidak paham. Nih Faidan akeh sing paham. Faidan mongko nalikane iki fatahtu. Faidan mongko nalikane fatahtu. Fihi iku ing dalam sifran wahidan. Nabiyun utawi lafaz nabiyun utawi keterangan nabiyun menerangkan tentang nabi fi iku ing dalam sifran nabi utawi keterangan nabi yakhruju kang metu sapa nabi akhir zaman ing dalam akhir zaman ada keterangan tentang Nabi di akhir zaman. Maulidu keterangan ini nih, besok Nabi akhir zaman lahirin di Mekah. Maulidu utawi nggon lahire Nabi iku bimakata ing dalam tanah Mekah. Wa hijratu lan utawi hijrah Nabi iku bil Madinah ing dalam Madinah. Ning bahasane mungkin ya ndak terang-terangan bil Madinah sebab zaman itu belum ada Madinah. Nabi akhir zaman lahirnya di negara yang ada tempat ibadahnya mungkin bahasane ngono tapi maknanya Mekah. Terus orang tersebut hijrah ke daerah yang banyak kurmanya ternyata Madinah. Bahasanya mungkin tidak menyebutkan hijrahnya di Madinah sebab nama Madinah itu nama yang baru jadi penjelasan secara sindiran Salman Al-Farisi itu kan yang goleki tentang Nabi Muhammad jadi pendeta nih sekarang sudah pendeta gurunya Bapak bisa mati, nah kalau pendeta meninggal, saya mau kemana? Nah kita bilang ya, pendeta jawab, ini menurut ramalan, menurut hitungan sudah ada nabi, sifatnya yang diterangkan oleh sapa jenenge Gus Bahai ya. Daerahnya di daerah kurma. Akhirnya Salman ditangkap oleh pedagang, dijadikan budak. Didol bareng daerah Madinah kaget tuh ikan daerah kurma ini akhirnya sampai di situ terus dia jadi budak kan ya salih yang kuno takon-takon kok ini nabi teman jadi pendeta nih nabinya itu gak gelem nerima sedekah tapi gelem nerima apa jenis hadiah gelem menerima hadiahnya sedekah umum akhirnya dicoba daerah cocok sifat-sifatnya cocok kenalan terus diwe sedekah niki Muhammad sedekah kan ini gak gelem ndak wah bener iki karek situ apa hadiah ketemu maneh ngomong ini hadiah Nabi Muhammad hadiah diterima oleh
Kanjeng Nabi lho bener nek ngono. Oh, jadi itu suatu tanda. Tanda. Wa jadu bil Madinah wa sultanu tawi kekuasaane. Kekuasaannya iku bisa sampai negara Sam. Iku bisa sampai negara Sam. Kekuasaannya sampai ke negeri Sam. Yakusu ngetoki sapa Kanjeng Nabi disebutkan oleh Ka'ab Taurat. Yakusu nyukur ngetoki sapa Nabi sya'rahu ing rambuté Nabi. Wayat taziru lan blebetan. Kalau sekarang sarungan. Biyen niku saru kaya sewek, lanang sarunge kaya sewek duduk ngene bunder ora. Dadi kaya sewek, saru kaya sewek. Biyen ya tasir diblebetno. Kalau sekarang mubeng saru ya. Potongnya sewek karo saru beda. Nek biyen potongannya padha, lanang wedok sarungan. Dadi mlakune kaya wedok ngono. Wae tasiran blebetan sapa Nabi ala wasatihi ing atase tengahe Nabi. Tengahe weteng. Ala wasatihi wetenge Kanjeng Nabi. Yakuno ana sapa Nabi iku khairul anbiya luwih bagus para nabi. Di akhir zaman ana nabi lahirnya di sini sampai kono. Ini rambutnya dipotong gak dawa. Terus belebetan ning apa jenenge ning wetenge. Ya kuno ana sapa Muhammad nabi iku khairul anbiya luwih baguse nabi. Wa ummatu lan utawi ummate lan ana apa ummate? Ana apa ummate? Fa'il ummate nabi iku khairul umami luwih bagus-baguse umat. Iku khairul kan iku khabar kana. Dan wa ummatu kok jadi mubtada dari khairul umat. Nek khairul berarti akhir. Apa ummatu iku khairul umat. Yuk kabiruna padha takbir sapa ummatuhu. Yuk kabiruna padha takbir Allah ing Allah taala ala kulli syarafin ing atase saben-saben ala kulli syarafin ing atase saben-saben panggonan kang mulya. Ala kulli syarafin ing atase saben-saben panggonan kang mulya ning masjid ing anu subhanallah ning lapangan bareng-bareng wong akeh. Ya sufuna padha baris. Ya sufuna padha baris. Sapa umat fis salat ing dalam salat kasufufim kaya padane pira-pira barisane umat fil kasufufim kaya pira-pira barisane umat fil kita ing dalam perang salate rapi lurus kaya apa jenis barisan perang. Allahu Akbar ruku sami Allahu liman hamidah mati kabeh. Allahu Akbar duduk prane sing blejane padha kabeh. Kulubum utawi atine umat. Ini ciri-ciri yang diterangkan di dalam Taurat. Iku masahifuhum dadi pira-pira mushaf itu apa? Lembaran itu. Iku masahifu mushafi umat hatinya jadi mushaf hafal. Gak ono umat sing apal kitab sucinya kecuali hanya umat Islam. Gak ngerti loh isi Al-Quran. Gak
ono wong ngapalno Injil. Sebab Injil, Taurat itu koyok sejarah. Pertama kali saya membaca Injil kaget. Biasa mau Quran. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asma Allah yang menerangkan tentang ketuhanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus iya kan Abu terus alif lam mim dzalika kitabul la raiba fihi menerangkan seperti itu. Bareng maca Injil. Pasti masa sepian tuku ingin saya beli Injil, saya beli Injil. Perjanjian, ada perjanjian lama, perjanjian baru. Sing lama namanya Taurat, sing buri Injil baru. Saya baca. Lah kok kaget, sejarah. Pasal pertama kelahiran Yesus. Yesus adalah anak keturunan dari ini, ibunya ini, orang dulu sampai bin. Loh kan sejarah gitu. Ya sejarah Bung Karno barang itu. Kaget. Karena itu orang Kristen kok maca Al-Qur'an agak lebih Islami. Orang Kristen kok maca Al-Qur'an agak lebih Islami. Kerasa kok beda. Jadi karena terpengaruh oleh hoax yang disebarkan oleh penjajah, sehingga rata-rata orang di barat pemuda-pemuda itu nganggep Quran barang wong Islam bodoh, keras, seneng nyolong, seneng mateni, seneng merampok, wis pokoknya mulah sifatnya. Wis bayangannya Quran itu sejarah wong Arab. Bayangannya Quran sejarah wong Arab. Tanah Mekah itu hebat, begini barang siapa dikira seperti itu. Wong Mekah itu begini dikira seperti itu. Bareng maca Al-Qur'an, terjemahannya sing diwaca. Kaget. Bismillah menyebut asma Allah itu coba. Mana yang isine nerangno Arab endi? Gak ono tibae. Nerangno Arab orang Muhammad, orang Arab keturunan gak ono ning ngono. Gak ono. Kaget. Kok jari nerangno suka pembunuh perintah mateni perintah endi? Gak ono. Kaget. Itu banyak seperti itu. Ulubum utawi atine umat iku masahifun dadi mushafi. Hafal Al-Qur'an. Senajan gak paham bae sapa mbok. Makanya nek tahlilan bareng Pak Dur Mas Mami ya. Atau Gus Dur bareng niku. Kan sing teko kan Cina teko, wong Kristen teko kan ngono. Wong Islam tahlilan Yasin wal Qur'anil Hakim apal kabeh heran. Oh, sing bocah kok apal ya. Kok apal. Kulo masahifu. Yahmaduna pada muji sapa umat Allah taala ala kulli syiddatin ing atase saben-saben berat kesulitan. Ala kulli syiddatin ing atase saben-saben berat atau kesulitan. Itu juga waktu kangenan loh. Alhamdulillah ada corona, ya selamat alhamdulillah, komen titik alhamdulillah aja. Ala kulli syiddatin ing atase saben-saben kesulitan kok bahasa sekarang kesulitan. Warakhain lan sarwa tulus. Sarwa tulus apa? Rakha itu waktu murah. Sarwa tulus, biyen sarwa tulus waktu murah. Waktumu murah. Sarwa tulus waktu murah. Syiddah waktu sulit. Rakha waktumu murah, waktu gampang. Thuluthun utawi sepertigane dari umat Muhammad iku ya tuna podo teko sowan di hadapan Allah
subhanahu wa ta'ala bidunubi kelawan gowo dosane sulusun seperti umat Muhammad sowan Gusti Allah nggawa dosa akeh wa khotoya lan pira-pira kesalahane sulusun. Mencolot ya? Mencolot? Haha, iya. Ala kulli rafa sulusunya tadkhuluna jannata bi ghairi hisab. Sulusun utawi seperteron iku ya tadkhuluna babu sapa sulus al jannata ing swarga bi ghairi hisabin lawan tanpa hisab. Didaftari tok. Amma balem. Sing ndek rapotmu. Zat, ya langsung itu namanya bi ghairi hisab. Bi ghairi hisab. Ini di Sayyidah Aisyah Kanjeng Nabi nerangno. Besok umat saya itu sepertiga masuk surga tanpa hisab. Yo Kanjeng Nabi Quran yang mboten ngoten Kanjeng Nabi. Quran niku Fa'amman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Hisab Kanjeng Nabi dengan hisab sing enteng. Pundi keterangannya tanpa hisab itu. Sayyidah Aisyah ngono cerdas itu. Cerdas. Kanjeng Nabi nerangno sepertiga masuk surga tanpa hisab. Sayyidah Aisyah mboten nenten Quran Kanjeng Nabi sing enten niku napa? Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kanjeng Nabi jawab hisaban yasira huwa al-ardu. Hisaban yasira ibu Aisyah al-ardu ditukno Muhammad maju. Ndi rapote iki Gusti. Oh, iya Ustaz. Di sini al-ardu ditukno rapote tok. Dibuka saja ya masuk. Enggak ada kaji. Guru yang ngono. Ada satu ya. Barat bagi Muhammad pintar. Wes ning koreksi 10. Ngono koreksi ning. Iya. Iku jenenge biwairi hisabi. Biwairi hisabi. Ora didelok. Dadi didelok tapi ya nek wis 10. Itu namanya biwairi hisabi. Kan Nabi menjawab Aisyah iku al-ardu. Jadi fasaufa yuhasabu hisaban yasira iku al-ardu ditukno kapote. Garapan ditukno. Oh iya wis langsung ditukno. Pamanu kisahun tiba barang siapa diteliti maka dia akan disiksa. Ene wong iki piye iki sembayang ngene iki. Diteliti ya piye posone ngene. Piye iki diteliti satu-satu iku bakal disiksa. Ya guru yang ngono, guru ngoreksi sapa itu. Pak Ijo jarang mlebu nek sekolah ngantuk terus turu tapi itu saya lagi saya. Apa iki? Dituwi-tuwi. Akhirnya wong telu. Wah, kebetulan ya guru yang ngomong jadi iya, ada pintar apa nih tulisannya hati, pintar gitu 10. Guru sih ngoreksi. Wa sulutulan utai sabar telan iku ya tunatut ka sapa tulutun biduno bihim kelawan dosane tulutun wa khotoya ulan kesalahane tulutun bayu faru mongko di ngapura sapa lahum tulutun oleh syafaate Kanjeng Nabi, oleh syafaate macam-macam lah, mergo ahli sedekah, mergo ahli poso, mergo ahli nulung, mergo wah sabar, oh akeh persoalannya akeh oleh ini. Wa sunutunan utai sabar telone maneh iku ya tuna tuka sapa tulutun binut bin kelawan gawa dosa pira-pira dosa wa khotoya lan ya pira-pira keluputan idamin kang gede-gede enek maneh sabar telon wis jarang sembahyang mabukan iki
Fa'qulu mongko dawuh sapa Allah taala alimuhalu sapa Allah lil malaikati maring malaikat idhabu berangkat sira kabeh. Malaikat berangkat lagi. Warek iki ngene iki. Dosane kuwari gedhe. Fazinu mongko nimbangno sapa sira kabeh. Sapa sira kabeh malaikat. Ing sulus timbangan amale. Kaget kaya kuluna mongko dawuh sapa malaikat ya Rabbana tu pengiran kita wajadna nemu sapa kita malaikat ing sulutun kula tingali tibai catatan amal asrafu halih padha ngliwati wates melebihi batas sapa sulutun dolim asrafu ngliwati wates sapa sulutun ala anfusihim ing atase hawae sulutun wa wajadna lan nemu sapa ingsun jare malaikat amalan ing pira-pira amale sulutun bayani minal dzunubi sang pira-pira dosa tak temu kaambalil jibali hale kaya pira-pira gunung hale pira-pira kaya gunung ghairu annahu hanya angin atau kejaba sak temene sulutun membawa iman ghairu annahu kejaba sak temene sulutun iku ya syahaduna nyekseni bersahadat sapa sulutun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun enten catatan titik ten atine niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buku catatan amal dilakoni mulai cilik sampai tuwek. Buku niku 7 ning kitab Ummul Barahin bab akhir. Bukune 7. Sak buku iku ombone sak langit bumi. Tulisannya abang kabeh. Wes buku sak 7 dawane sak hamparan langit sak hamparan bumi. Wamal dosa tok. Tiba ana ning kono tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho, enek situ iki nang kene. Kabeh wabuang kabeh. Buku 7 mang ditimbang. La ilaha illallah didekekno timbangan ditekan mangkokan situne. Timbangan kan lurunge ya. Nah. Tibae njumplang ciane. Cik menang sing la ilaha illallah iki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi fayaqulu mongko dawuh sapa hakku Allah kang hak mensikapi orang yang ketiga tadi, kelompok yang ketiga tadi. Wa izzati dawuh ngene, wa izzati Allah dawuh ngene, wa izzati demi kemuliaan ingsun. Wa jalali demi keagungan ingsun. La jahatu ora dadekno sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekaken sapa man limaning ingsun. Bisyahadati lawan syahadat la ilaha illallah mukhlisan ora tak dadekno kaman ing kaya wong kadzdzaba kang gorohaken sapa man bi ing ingsun gorohaken gak ngandel kadzdzaba kang ora ngandel sapa man bi ing ingsun wong sing ikhlas muni la ilaha illallah uga tak padano karo wong sing kafir. Bagaimana adkhilu masukkan hum ing sulus man jannata ing swarga bi rahmati kelawan rahmat ingsun
orang delok dosane, orang delok wis dengan rahmat saya masukkan ke surga. Allahumma amin. Indonesia sing pertama paling gak ya sing nomor loro oleh pengapura, lah sing nomor 3 iki wah iku mlebu neraka tapi akhirnya mlebu swarga. Itu pun swarga ya. Seluruh yaitu nabi dzunubin wa khotoya idza khotoya kelupatan idza kang gede-gede. Dikone apa ning waqiah iki. Oh ning waqiah iku anu sih. Sulatun minal awali wa sulatun minal akhiri. Enek wa ashabus shimal. Ashabul yamin. Ono muqarrabi, ono ashabul yamin, ono ashabus shimal. Tumakola ya azza jawahirul nuqud wa khulas taksir al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.